Oke, piye? Oke. Oke apa le? Oke ya. Apa le sing oke? Aku ora apa-apa. Ngawur. Oke. Dideleng kancane dhewe iki lho. Lho. Apa? Oke, Bos. Oke. Apa? Oke, Bos. Ye. Oke, Bos. Oke, Bos. Oke. Oke. Kancane berjai. Kok lu kowe? Iki mangrus e. Oh, rus aku ora. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Penting aku ora apa-apa. Kancane kok. Matilane kowe. Rumah samu aku apa? Lha apa? Mati ora apa-apa. Penting ora aku ngono lho. Man. Lonco dase. Lonco. Yo. Angkel sandak silae. Langsung. Kopyo. Kopyo iki. Rumah samu dadu kok apa? Dadu. Persis. Iki. Ayo. Amit. Orang. Wah, Kang Dasmu iki. Kang Dasmu Sepeda keplandasan. suwe. Kau tak mundur sini. Yo. Hei, kono. Wah. Bro, wait. Mas, kaga. Wah. Dah. Dah. Waduh. Ya. Piye cile? Ora kena. Ora kena. Siap. Piye cile? Tidak bisa. Iya, Cil. Mati. Tapi. Tapi Apa dulu tekan remenya tur? aku nyampe dulu. Mas aku lu nyampe emang kaget aku. Karo. Kayaknya model mana?
Nih kok. Mantap ya. Mas Arfi, temennya. Halo. Gendong kancaku. Iya. Rene jebrek. Iya. Rene jebrek. Iya. Tolong. Yang dibocah. Iya. Oke, bocor. Apa sebotol? Apa sebotol? Ini. Kenapa? Ini. Waduh. Sakit. Sakit aku. Lah gue. Aku iki sing terus ta. Ayo. Kaya atiku. Waduh, ambilnya mati. Aku duwe variasi. Formasi cah. Aku karep ape mutung. Ben pengen ora iku ora iki kebrajok kurian. Kita ketelan. Bisa berarti ketelan. Ayo kita aja. Tenanan yo aja ngono ah. Kowe mangan pisan nang loro kancane ngene. Iki informasi iki. Lo ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalatu jami'an.
Sik. Rambutku mbok copno. Jiwa gantengku ketok. Wah, tambah gantengnya ketok. Ringose cok. Sumarsono, bisa. Lu mau bisa oke? Ora iso. Sumarsono piye? Kono. Sumarsono sih. Ayo, tek. Ayo, bisa. Ayo kipas, toprak sitok. Ayo. Piye? Pelagaran. Ketot. Bintang tamu ping loro tok iki. Untunge ping piro? Ping papat. Papan limo sak bebasan. Bebase. Betul. Lagi. Baleni Sama. kuwi ya. Aku mau piro? Ping papat. Hitungi. Yo, tak hitungi. Siji. Yo. Ya, loro. Papat. Gerang goblok. Iki ya. Piye? Wes gede dhuwur. Dhuwur. Bareng alan ngono. Bareng kono. Teke cilik. Lah. Gara-gara apa? Ora-ora kakek mie. Apa? Ping papat. Ping papat. Lah yo Dik, ning salah. Salah apa? Kancane iki ping papat terus. Lah ping madhep-madhep kok. Kono sik. Ayo iso. Sama kono iki lho. Sumarsono. Kuwi. Sumarsono. Sumarsono iki sapa? Lho kuwi kok. Sikit Sumar. Kita sampai. Oke. Bisa ya? Masakin. Iya ta ora? Ya. Kadang-kadang gak sampai. Kamu baru 100 makan nongkrong. Ape? Waduh, ya menku gagal. Aku rambut boleh. Apa? Bumen paparin pedot. Orang ngono. Sampai ini lo. Gembak kita belayar man. Iya, variasi. Siap ora? Bonus. Wait!
tombol kusut lo tak angin. Maburo kowe manut rancangan paribasane. Yen isih ana aku di pengarepanku. Sangor lakon ora bakal soal saka tangan wae. Nang gemuyu. Rupeh bisa ngalahke kanca-kancaku. Kadya pengertian Gus. Kok menawa aku sing bakal ninggal sinamamu. Sing tutange papan kene kowe apa? Siapa? Oh, semua kasih wae, sing mau karep lo. Lain umpat, sawangan kau juta kae. Maleo kaping sawura bakal sen. Akal tak kembali kan. Kitla ada wedhus tiga dulu. Lilipa, malat kuiwa mata. Liliyu, malat konotot sega ayu. Buto, senajan benteng pengarepanku, wujudmu mesti kegerisi. Nanging, iki wate prajurit. Yo. Yen tetandingan lawan kowe, aku ora bakal miris. Olah tala curi dorasa walangadane mengarabat biar ada gelem tak kebang mati deka. Ya ora. Mati saudangan udah bah balangan. Yen kurang percaya deh. Ayo. Atu tak setai. Kalau
Oh